Ajeng. Sak kedeping netramu. Kedeping netramu. Kaya-kaya bisa nglilihke katresnanku marang kowe. Pancen kaya ngono Mas. Coba tindak sak pecak kedeping netra jumangking suku kaya-kaya ketok-ketok kaya ketoken esem lan guyumu. Ngono. Winong nawang sih mara gage madhep rene. Nuwun sewu. Endi drijimu kaya apa? Drijimu ana pira? Aja gelem, Nduk. Kenapa kok sebabe driji 5 kuwi digawe pisah-pisah? Dados pundi, Pak? Lah, Kenapa? mbegar ngene. Mbegar sing tangan kae. Oh. Mbegar. Madhep ngene. Nah, pamrih men awake dhewe iso ngene iki. Aku ya iso. Kowe ra iso drijine gur papat tok kuwi. Ayo Mas Kluthuk. Anu iki dolan tukul sitok nang. Pangeran Tirta Karna. Tirta kuwi apa? Banyu, Karna, kuping, rupamu kaya apa? kopok. Ayo digoleki. Gramrata Jayamrata girbuten aku. Netoke Sayuta mara saket urapian kaya penjara girbuten kaya menjangan mati. Sing kene bakal glundung kang dadi sira mati. Tanganmu lho. Lho, lah lek pengen nyekel tangane ya rene ya. Lah aku dalan ning ndi? Lagi ampun, sudah posisinya di situ ya sudah. Bukan mukrim nyawi bojoku tangane lho. Muklim itu kalau di rumah, kalau di sini kan partner kerja, Bos. Ya nadyan kaya ngopo lan kepiye wong Jawa ngerti karo tata krama. Disulke. Moh, Diculke. moh, Ora gelem tenan. moh. Yo, yen ngono, bar iki aku mulih ning omahmu. Nyapa? Bojomu arep tak cekel genti. Cekel. Lah nyapa? Lah ngopo? Wis lemu nih raumu. Kowe iki ya ora atus nyanyah-nyunyang. Mas Kluthuk. Ya. Mas Kluthuk ngapunten. Malah ayu men awakmu. Lah iya, aku kangen jaman nalika cinta pertamaku karo sampean ning Pantai Brumbun. Ning Brumbun. Terus bar kuwi dolan ning Popo. Ning Gerangan. Ning Gerangan. Terus dolan ning sini. Terus iya. Terus aku mbok tembangke kae, mbok urak-urakke kae. Duh, wong ayu, didindingi kuwi. Kayak duduk kaya ya kanca inggi sik gembira iki. Ngawur ya dudu kok iso. Tembange kuwi. Ora iki jane Ayo, sampean gandrung aku to Mas Kluthuk. Aku kangen mbok gandrung kaya ngono kuwi. Kuwi gandrung zaman semono Cahayu. Dudono. Yen saiki aku bakal gandrung sesuai dengan zaman Bu sekarang. Kesi. Pripun dalem-dalem. Aja kok gandrung. Yen gandrung karo aku pas, yen karo Kluthuk aja digandrung. Lah piye? Gandringen ae. Gantri apa pitik ngono iso. Guyo mali wong Nyuwun sewu Mas Cahyo. Mpun ngoten kan iki namung mengenang masa lalu. Kula kalih Mapih aku. sejatine Kesuksesan pentas itu penting. Iki mateni dagelan hukume pirang tahun ya. Ora sambok pateni Mas, iki tuwek mati dhewe to iki. Ngono. nyuwun sewu Mas Cahyo sekedap mawon. Pumpung kula ketemu kalih mantan pacar kula. Jam nduk. Nggih. Ayo Mas gandrungen aku kaya jaman biyen. Ya wong ayu. Ngono ka lho lagune Nyidam Sari ka lho. Rungokno, suaraku mbiyen cempreng ning saiki suaraku rada penak sakwise aku latihan ki 2 minggu iki mung tak persiapkan untuk ketemu kamu sayang. Tapi lagu sing spesial kanggo mantanmu apa, Mas? Ungkek. Ungker. Ungkek. Aja ngilani ngono kuwi gak aku lek ngono kuwi. Kowe ora spesial kok iso. Gandengen tangane Ini sing nembang Bu Kesi, sampean oleh gandeng olehne sing nembang Bu Kesi. Nyapa? Aku ngerti suarane Mas Kluthuk. Biyen sampean ngrungokne suaraku lelek, Mas. Saiki njen mireng nih. Apik? Lah, njen mireng nih. Karo 5 menit, ayo. ujane Iki kaya bablan karo injury time. Nyuwun sewu nggih Mas Cahyo. Sepisan iki tok wae aku tak kangen-kangenan karo Mas Kluthuk. Sak teruse ya ora apa-apa. Mas. Rama ning lenggah. Nyuwun sewu Mbah Wagiman. Bapak biyen calon mertua. Mbak Wagiman, mangkepruk ndase niku, Pak. Sakno iki ora umum kok. Biyen iki.
Yen piye? Aku pas dolan ya, pas apel, ora disetujoni karo bapake. Perkarane apa, Mas? Ya gara-gara kan ora seneng karo aku. Sebabe? Ya aku mergo dagelan. Nah, terus Cita-citane Pak Wagiman kan pengen duwe bojo dalang, mantu dalang. Akhirnya setuju karo aku to. Terus Pas turu tak colok kacamatane mbiyen. Oh. tak kira kan. Calon mertua mbiyen. Kowe engko Kanthi bodho. Duh, Sing bawa aku. nggih. Rungokno suaraku. Pripun Mas Kluthuk? Ayo rungokno. Aku totok linggo ning dhuwur watu pantai Bumbun kae ya. Terus tak kerok. Aku totok linggo ning dhuwur watu pantai Bumbun kae ya. Terus tak keroki. Gegermu. Ngangge beling. Lah kok metu nomor kowe? Iso-isone. Coba lagi. Anda belum beruntung. Nyapa melu-melu. Kok jare ora padu. Ya. Duh. Ayo Mas Kluthuk. Suaramu sing apik. Suara ngombe obat sih. Apa enek? Nyuwara iso. Duh. Ngombe obat sih. Duh wong ayu. Biasa, ngene suara dalang biasa. Ya. Duh wong ayu. Duh Mas Kluthuk, sewanten panjenengan mboten malih. Sek merdu kaya jaman biyen awake dhewe pacaran ya Mas. Suaraku ora malih, tresnaku ya ora bakal malih diajak. Masya Allah, senadyan to aku wis digarwa. Masyaallah, barakallah, astagfirullah. Barakallah. Awake dhewe iki pas kaya pasangan Ustazah karo Ustazah. Iki panitiane kok ora golek dagelan sak komet apa sapa ngono ya. Wis payu kabeh sing ora payu aku kok. Ayo aku digandrung Iya, meneh. heeh. Popo janing ati. Maaf, suaraku enek radang tenggorokan. Mas Kluthuk, Iya. coba sampean nembang maneh kok Kaya ora bareng Mas. Lho, Iki nun sewu. Middle iki tok delay. Sik tak cek sik, njajal watuk. Ayo, watuk neh. Nyuwara. Nembang iki lho maksude. kaya ngene wong nandang asmara. ya iki lho sing marakne atiku gogrok Mas Kluthuk. Mas saya aja nesu ya, Pak. Mas Kluthuk. Lah arep mati aja diempet ayo. Ayo. Nah itu tung. No. Kok sampean ki ket mbiyen ajek lucu ngono lho Mas Kluthuk. Aku ki seneng karo sampean ki ora perkara rupa sing elek sing untune mrongos kuwi ora masalah kuwi. Tapi mergo apa cah? Aku senengku karo sampean iki mergo kesengsem karo siji kelucuanmu. Iya. Keloro kejujuran hatimu, kesabaranmu, wong ora tau nesu, beda yen duwe bojo dalang ganteng. Ning omah cepak muringe Mas Kluthuk. Sebabe. Umpama aku duwe bojo dalang tak biacok gegere ya, Nduk. Umpama aku, yen sampean kan sabar, aku paham. Nggih, aku sabar. Kuwi masa Tutup lalu. ya sayang ya. Ayo digandrung meneh. Duh dewa Jawata kong welas somring awak mami. Sik to. Sik Bekesi. Dalem, Bekesi, dalem, sampean dalem. tak kandhani. Pripun, Kudu kok pripun? gatekne kanthi permati. Nggih. Jenengan preset to Pak Sekda wau ngagem udeng ciri khas Piyayi Tulungagung. Leres. Bagus apa ora? Ganteng Pak Sekda menika. Blangkonan ganteng to? Pantes paseh. Kluthuk sawangan bareng ngangge blangkon. Ya Allah, kaya takir. Takir apa-apa sing penting aku selalu mbok pikir, cah. Pancen pinter tenan kok iki mantanku. Besok Maafkan aku kapan katakan Lho kok ora bareng? Alah tibake. Delay. Sik to. Coba Mas Klitik kalih Mas Kluthuk Sik, jejer. Mas Klitik madhep rono, aja madhep Nggih. mungkur. Ayo. besok kapan katakan Ora ngene, madhep ning ngarep kabeh. Lek Mas Klitik mingkem
Berarti ya suarane kluthuk tenan. Jiro lu. Besok kapan katakan. Suaraku pancen iso mulah malih. Kok mirip kaya Mas Taslim? Sampan rungon-rungon. Ya, Mas Taslim coba aja nyuwara. Taslim. Besok kapan katakan. Mas Taslim diam, Mas Kritik diam. Oke. Jiro lu. Jejer lan wong ayu Kabeh meneng, saiki sampean tenan tak tes. Madhep rono ya. Ta upama nonaku udo do Watu kok ndalang nyapa to jane? Teng ngerti lek sing nyora aku. Kok boloke watu ondalan. Ayo yo kewajiban. Golek anakne tak balang kambil lho iku ora. Ngono. Ayo Mas Kluthuk. Jejer. Jejer lan wong Coba, sampean rakangan karo suaraku to. Aku pengen ngrungokne suaramu Iya. diajeng. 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 Guyumu kaya-kaya iso ndudut Kaya-kaya bisa ndudut tekku. Atiku. Ndudut atiku. Iso ndudut tekku wis. Lah ya atiku pretekku. Oh iya. Ning ati diajeng Diajeng. sak kedeping netramu. Deping netramu. Kaya-kaya bisa nglilihke nglilihke katresnanku marang kowe. Pancen kaya ngono Mas Coba Kluthuk. tindak sak pecak pecak kedeping netra. kedeping netra Jumangking suku. Kaya-kaya ketok-ketok. Kaya ketoken esem lan guyumu Lah, diajeng. ngono. Winong nawang sih mara gage madhep rene. Nuwun sewu. Endi drijimu kaya apa? Drijimu ana pira? Aja gelem, Nduk. Kenapa kok sebabe driji 5 kuwi digawe pisah-pisah? Sebab Dados pundi, Pak? Lah, Kenapa? mbegar ngene. Mbegar sing tangan kae. Oh. Mbegar. Madhep ngene. Nah, pamrih men awake dhewe iso ngene iki. Aku ya iso. Kuwi ra iso drijine gur papat tok kuwi. Ayo Mas Kluthuk. Anu iki lho dolan tukul sitok neng. sapa mong drijine papat sapa? Lah pira? Drijine iki 7 kok. Kok iso? Delon hitungan deh. Ya, Coba. drijine 7 kok papat. Kok iso 7? Dan jitek loro telu papat 5 6 7 lho 7 tok. Domongi kok. Kok Mas 10 lho. Loh. Lah kae papat nek 7 lah ya wis untung to kok iso. Sira lu 4 6 7 8 9 10 rek. 7 kuwi. 10. 7 delon ngene ta. Jitek loro telu papat 5 6 7 ki lho. Domongi 7 kok iso. Mosok rene kelong telu. Ji. Wah, aku 7 ra apa-apa. Lah nyapa? Drijimu kakean. Ji. Wah, aku 7 ra apa-apa. Lah nyapa? Drijimu kakean kok. Genep 10. 11. 10. Deloki. Lah, Itu kan Jiro lu patmo. 5 lagi. 5. Iki. 10 9 8 7 6. 6 karo 5. 11. Drijimu 11 tak mongi. 10 Mas. 10. Ngengkel. Oh, domong yo. Jiro lu patmo. Sigana pira iki? 5. Lagi 10 9 8 7 6. Pira? 6 karo 5. 11. Nah, 11 lek pengen 12 tambah lagi kira. Yo bleset to. Suaramu piye Diajeng? Iya. Aduh wis Kok mepet. sampean lucu banget ya. Sampean Pal-pal nang wis ndelok liwat. jam. Kok sampean lucu banget wong loro Makasih iki. ya. Lucu tenan. Iya, ya. Ngipur aku. Aku aja mbok tinggal Mas Kluthuk. Mas Kritik. Aku tetep kudu ninggal awakmu. Aja. Aku ninggal awakmu. Aja. Lah kok ninggal apa? Kalau wis ngenteni aku. Yo ngenteni ora karek sithik Diajeng. Upama niku nakoda tanpa prau sasat sarah
Wijolatri. Mas Lutuk. Ben kompak bareng no. Ya. Jare serasi bareng. Bareng ya, Mas. Nyidam sari as diajeng Lembango ya. Aku tak ngrungokne lewat streaming ya. Sari as diajeng Lembango ya. Aku tak ngrungokne lewat streaming ya. Aja. Aku rasa. Aku joget ana sak nyidam sari wae Mas Luduk ben mari kangen aku pengen memori nostalgia ning Pantai Popoh Kowe ke pengen lho. piye? Numpak perahu, Iya. Wong loro. wong loro. Terus sama nyemplung. Sampeyan terus klambimu teles berjemur di pinggir pantai. Terus Nggih. lho, lah kok enek penyu aku. Kok penyu. Apine? Lah keprok. Berjemure mengkurap. Ana penyu aja. Iya. Dilanggamke engko Siap. ana tulung agungane. Nggih, Oke, dipun mitre mawon nggih. Nggih, Gus. siap. Siap. Apa masliramu segar melati aku kumbang nyidam sari. Joget nek. Kinap karo ayu-ayu sikile mlenteng. Mas Cahyo, Dalam. janipun kathah kirangipun anggenipun kula sowan wonten Gondosuli. Oh, jelas. Nanginga krana kanthi jejibahan ingkang dalu menika kula nggih ngayi kewajiban wonten Kediri. Nggih. Pramila nyuwun duka ingkang kathah, nyuwun lumebering samudra pangapunten ingkang tanpa upami. Nggih. Mliginipun sedaya para piyai agung Gondosuli khususan Mbah Daruna, Mbah Lurah, Nggih. sedaya panitia lan perangkatipun. Nggih. Insyaallah pinanggih rahayu, Amin. pinanggih barokah sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Mas Kluduk, Mas Klidik, sesuk menahi lek nampa calangan ketemu aku ya aja ndobel. Sesuk lek nampa job siji wae. Iya, siji ning kene siji ning kono ngono lho. Ngono jenenge murka. Gak. Sesuk aja mbok baleni lek ketemu aku cukup nampa job siji karo Nggih, aku nggih. ya. Ya, maaf ya. Tenan lho ya. Ya Mas Ya wis Klidik. terusno ya. Tetep tak panteng ning stream. Kok sik aja medhun sik. Iki ben langgam sik, ha lho. Kok sik. Kok sik ngene lho. Langgam to. Rampung langgam Bu Kesi geser, terus Mbak Tutik, terus Mbak Mira karo Mbak Wanda berdiri jenengan set. Oh ngono ketok.
pakai haluan. Blockingnya apik. Pakai haluan. Heeh, haluan. Wah, aja goblas gabrus kaya Harapan Jaya dek ngi ngarep pom ngono kuwi to. Goblas gabrus wae. Nggih. Sing apik Bekasi nggih, sing sae. Badhe dipun jogeti kali Mas Kluthuk nggih. Tur dasaripun menika live streaming nggih to. Nggih. Dipiye? Ayo kendang. Mas kembang kangen Mas nggih. Kembang kangen. Saking kangen ya, Gondo Suli. Bekasi mundur. Bilang duduk. Terima kasih.